lan utawi pira-pira fardune salat Jumat iku wa minhum saking ulama iku wa minhum lan iku saking ulama man utawi wong abaro kang nembangaken sapa man anha saking faraiduha atau dadi gantine faraiduha bisyuruti kelawan lafat asyuruti tadi syurutuha iku salah satu telu fardune salat Jumat. Ana sing ngomong syarate salat Jumat iku ana telu. Ahaduha utawi salah sijine. Sing pertama, ahaduha utawi salah sijine faraiduha utawa sampean rujukno nang syurutuha utawa bisyuruti iku ya oleh. Wasaniha lan kaping pindhone faraiduha iku khutbatani khutbah loro. Sing pertama dan kedua dua khutbah. Tadi ku fardu utawa syarate salat Jumat wajib ana. Ya umu kang jumeneng sapa al khatibu wong kang khutbah. Wong khutbah nek mampu ngadeg wajib ngadeg, nek gak mampu gak apa-apa lungguh. Fihima ing dalem khutbatani. Fihima ing dalem khutbatani. Wa bainahuma lan ing dalem antarane khutbatani. Wa yajlisu lan lungguh sapa al khatib bainahuma ing dalam antarane khutbatani. Dadi wong sing khutbah wajib ngadeg nek mampu ngadeg, nek gak mampu ngadeg gak apa-apa lungguh. Nek mampu ngadeg ketika pergantian khutbah iku lungguh. Tadi pergantian mantun khutbah pertama lungguh dilu, biasane Bilale kan maca sholawat ta maca ayat Al-Qur'an, mantun ngonten ngadeg maneh. Dadi pergantian khutbah iku mang lungguh dilu. Kala dawuh sapa al-mutawalli. Lunggune biqadri tumakninati kelawan kira-kirane tumaknina. Kelawan kira-kirane tumaknina. Bainas sajdataini ing dalam antarane rong sujudan. Dadi kira-kira lunggune diluke iku di antara kira-kira koyok tumaknina di antara dua sujud lunggune pergantian khutbah pertama dan kedua ketika sholat Jumat. Walau ajaza lan lamun apes sopo al khotib umpama sing khutbah iku gak mampu ngadeg, nek mampu ngadeg wajib ngadeg, nek gak mampu ngadeg anil qiyami saking ngadeg. Wa khotabah lan khutbah sopo khotib qaidan hali wong kang lungguh. Qaidan hali wong kang lungguh, maka khutbah ambek lungguh yo gak apa-apa. Nek memang gak mampu ngadeg, nek mampu ngadeg wajib ngadeg nek khutbah ketika sholat Jumat niku. Nek gak mampu ngadeg lungguh gak apa-apa. Au mudut tojian bahkan umpama lungguh gak mampu, au mudut tojian utawa turu miring. Turu miring pun ambek khutbah nek memang bener-bener gak mampu khatibe iku mang, sing khutbah iku mang. Turu miring pun iku sahha. Sahha mongko sah. Wajazalan menang. Apa al-iqtida'u manut bihi kelawan khotib. Bihi kelawan khotib. Jadi sampean sebagai makmum sholat Jumat manut iku lho boleh, hukume sah, hukume jawas boleh. Jadi sing khutbah iku mang gak mampu ngadeg, mampune lungguh, sah. Sing khutbah iku mang gak mampu ngadeg, mampune turu miring. Maksudnya lungguh pun gak mampu karena sakit parah misalnya. Ya sah ae, sampean manut ya sah, boleh. Walau ma'al jahli lan senajan sertane bodoh bihalihi kelawan tingkae khotib, senajan to sampean gak ngerti keadaane khotib iku sajatine ya apa. Kok khutbah ambek lungguh misalnya, kok khutbah ambek turu miring misalnya. Senajan to sampean gak ngerti keadaan sejatine ya apa, sampean manut sah. Begitu juga wong sing khutbah iku mangsa. Nek incene gak mampu ngadeg, nek mampu ngadeg wajib ngadeg, nek gak mampu oleh lungguh. Lungguh pun gak mampu oleh ambek turu miring. Tapi nek iso ya setimbangane ngongkon wong khutbah sing turu miring, golek liyane lak ya akeh sih. Nek umpama iku kasuse iku gak nok sing alim misale nang kono iku mang. Wa haitsu khataba lan ing dalem sekirane khutbah sapa
lan ing dalem sekirane khutbah sapa khatib qaidan hale wong kang lungguh ketika wong iku mang gak mampu ngadeg khutbah ambek lungguh fasallanuli mongko misah sapa khatib maka nek khutbah ambek lungguh nek khutbah ambek ngadeg kan ketika pergantian khutbah kan lungguh dilu ngenteni Bilal muni sholawat ta maca ayat Al-Qur'an baru khutbah kedua. Lah umpama nek posisi khutbah lungguh ya apa? Fasalla mongko misah sapa khatib bainal khutbataini ing dalem antarane khutbah loro. Misae di saktatin kelawan meneng. Labil tijain ora kelawan turu miring. Maka ketika lungguh untuk memisah antara khutbah pertama dan kedua, biasanya nek khutbah pertama dan kedua nek mampu ngadekan lungguh. Lah iku nek posisi khutbah mampune wonge khutbah iku mang lungguh, ya apa? Maka meneng. Mboten ambek turu miring gak. Dadi meneng. Jadi ketika pergantian khutbah pertama dan kedua iku meneng ngenteni Bilale maca salawat utawa maca ayat Al-Qur'an kumang. Meneng. Dadi sing khutbah meneng nek sing khutbah iku mang posisine lungguh. Tapi nek sing khutbah posisine mampu ngadeg wajib ngadeg. Ketika pergantian khutbah 1 dan 2 iku diantara niku ambek lungguh. Nek iku nek mampu ngadeg. Wa arkanul khutbataini lan utawi pira-pira rukune khutbah. Saiki rukune khutbah, bahas khutbah. Ketika khutbah wajib ngelakoni rukun iki. Soalnya rukun kan wajib dilakoni. Rukun kan sesuatu yang wajib yang letaknya di dalam ibadah tersebut. Dalam khutbah itu ana rukune, wajib dilakoni. Iku khamsatun 5, ana 5 rukune. Jadi ketika khutbah 5 rukun iki wajib sampean lakoni. Nek rukun iki gak dilakoni gak sah khutbah. Nek khutbah gak sah ya salat Jumat gak sah. Soalnya khutbah niku termasuk fardune utawa syarate khutbah. Niku salate salat Jumat. Wa arkanul khutbataini lan utawi pira-pira rukune khutbah loro, khutbah salat Jumat. Iku khamsatun 5. Sing pertama, rubane hamdulillahi muji ing Allah taala. Sing pertama kudu ana hamdalahi. Hamdalahi bebas lafate. Alhamdulillah kena, hamdanillah kena. Pokoknya ana memuji kepada Allah rukun pertama ketika khutbah pas wae salat Jumat. Suma sholatu nuli maca sholawat rukun kedua maca sholawat kudu ana sholawate. Sholawate ya lafate tidak tertentu bebas pokok ana sholawate. Ala Rasulillahi ing atasi utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Walabduhuma lan utawi lafate hamdalah lan sholawat iku muta'ayyinun kang tertentu. Iku muta'ayyinun kang tertentu itu maksudnya kudu ana hamdalah kudu ana sholawate, maksudnya kudu memuji kepada Allah, kudu sholawat nang Kanjeng Nabi. Iku rukun pertama dan kedua. Rukun ketiga sumal wasiyatu bittaqwa. Sumal wasiyatu nuli wasiat bittaqwa kelawan takwa. Rukun ketiga ketika khutbah wajib ana wasiat takwa. Misalnya ittaqullah ngoten niku. Iku wajib ketika sampean khutbah. Nek gak ngono nek gak dilakoni rukun iku gak sah khutbah. Nek khutbah gak sah, khutbah iku termasuk fardune salat Jumat, syaratnya salat Jumat, ya salat Jumat gak sah nek ana khutbah. Utawa nek khutbah gak sah. Lah supaya khutbah sah, rukun 5 iku kudu dilakoni. Pertama hamdalah, kedua sholawat, sing ketiga wasiat takwa. Kudu ana wasiat takwae. Walaya ta'ayyanu lan ora dadi tertentu apa lafduha lafati wasiat bittaqwa al wasiyatu bittaqwa lafati bebas gak tertentu. Ala sahihi ing atase qaul sahih. Iku rukun ketiga. Rukun keempat kan total 5. Rukun keempat wa qiraatu ayatin lan maca ayat fi ihda huma ing dalem salah sijine khutbatani utawa khutbataini. Kudu ana ayat Al-Qur'ane di antara dua khutbah niku wau. Mbok nang khutbah pertama, mbok nang khutbah kedua pokoknya kudu ana ayat Al-Qur'ani. Itu menjadi rukun yang keempat ketika khutbah. Sing kelima rukun sing terakhir wa du'a'u lan ndongaake lil mukminina maring pira-pira wong kang iman lanang wal mukminati lan pira-pira wong kang iman wadon
fil khutbati saniyati ing dalam khutbah kang kaping pindho sing rukun kelima ndongakno mukminin mukminat. Lah iku letake biasane didelen nang khutbah kedua. Dadi khutbah kedua wajib ana ndongakno mukminin mukminat. Wis iku rukune khutbah. 5 iku nek gak sampean nglakoni khutbahmu gak sah. Dadi hamdalah kudu ana hamdalahi, kudu ana wasiat takwa. Biasane didelen khutbah pertama. Atau khutbah kedua ya dikai hamdalah sholawat maneh kadang-kadang. Pokoknya sing penting ana di antara dua khutbah niku ketika khutbah iku kudu ana hamdalahi, kudu ana sholawate, kudu ana wasiat takwae. Biasanya ya khutbah pertama kudu ana. Kadang khutbah kedua ditambahi gak apa-apa. Terus rukun 4 kudu ana ayat Al-Qur'an minimal situ. Sampeyan kei loro ya gak apa-apa. Pokoke kudu ana. Rukun ke-5 ndongakno mukminin mukminat. 5 itu menjadi rukune khutbah wajib dilakoni, wajib ono ketika khutbah Jumat. Nek ono sing sampean tinggal, misalnya gak ono wasiat takwae utawa gak ono ayat Al-Qur'ani utawa gak ono ndongakno mukminin mukminat, khutbahmu gak sah. Ketika khutbah gak sah ya otomatis engko salat Jumat boleh gak sah, soalnya dianggap salat Jumat tanpa khutbah. Khutbah itu menjadi fardune salat Jumat, syaratnya salat Jumat. Wa istaratu lan den syarataken apa ayyusmi'a yen to aweh rungu sapa al khatibu wong kang khutbah arkanal khutbati ing pira-pira rukune khutbah sing kabeh 5 iku mang aweh rungu li arba'ina maring wong 40 tan akidu kang dadi sah bihim kelawan arba'ina apa al jumu'atu jum'atan apa al jumu'atu jum'atan. Tadi ketika khutbah bagi khotib disyaratno krungu wong 40, disyaratno krungu wong 40 ketika khutbah. Tapi nek gawe mik kan ya insyaallah krungu lah wong mike corongnya masjid iku ya apa wanter. Apa utawa gawe salon kan ya krungu nek wong 40. Umpama nek gak ono alat-alat bantune, misale gak ono mike, gak ono nganune, sampean sing khutbah ya kudu nyuwara sing banter sekirane krungu wong 40. Iku syaratnya bagi khotib. Wa istaratu lan den syarataken apa al muwalatu muwalah nuli-nuli. Baina kalimatil khutbati ing dalam antarane pira-pira kalimati khutbah wa bainal khutbataini lan ing dalam antarane khutbah loro. Tadi antarane khutbah pertama dan kedua, antarane kalimat-kalimate kudu terus-menerus gak oleh dipisah suwe. Sampeyan misale khutbah nggih, jek oleh separo, sampeyan tinggal nggih sing-sik kan kesuwen. Ya pedhot khutbahmu. Bisa batalno khutbahmu nek ana pemisah suwe ngene iku. Jadi kalimatnya kudu mualah. Begitu juga antara khutbah pertama dan kedua kudu mualah. Gak oleh ono pemisah sing suwe. Nek pemisahnya titik dianggap jek titik gak apa-apa. Tapi nek suwe, mungwe umume suwe, maka batalno khutbah. Bahkan sebagian pendapat ulama, kadang kan wong nek khutbah kan sing penting kan rukune 5 iku dilakoni. Hamdalah, sholawat, wasiat takwa, mantun ngonten ayat Al-Qur'an. Terus mantun ngonten ndongakno mukminin mukminat kan 5 rukun iku dilakoni. Lah umpama sampean kei bahasa Indonesia oleh tak oleh. Umpama gak bahasa Indonesia oleh tak gak apa-apa. Lah bahkan nek dikei bahasa Indonesia, nek bahasa Indonesia ini kekaken. Dikei bahasa Indonesia iku yo manfaati. Apa maneh bahasa sesuai daerah masing-masing kan manfaati iso digawe mau itu kan. Tapi nek kesuwen, nek kakean, nek kesuwen iku iso kuwatire iso mutus antarane khutbah pertama dan kedua. Makane wong nek alim fikih, wong pinter iku salate luwih dawa timbangane khutbah. Dadi khutbah iku aja dawa-dawa. Sing penting rukun wis sampean lakoni ketika khutbah. Bahkan sampean khutbah bahasa Arab tok misale, mek rukune tok sing sampean gawe sing sampean lakoni mang gak apa-apa sah. Sing penting rukun iku dilakoni. Dene sampean kepingin ambek mau idoe utawa ana bahasa Indonesiane ya gak apa-apa. Cuma ojo suwe-suwe. Nek kesuwen kuwatire memutus
memutus antarané khutbah pertama dan kedua atau memutus iku mang lho ana pemisah iku mang gak oleh suwe-suwe. Makane kan kata dawuh iku wong sing beneran alim iku salate luwih suwe timbangane khutbah. Kan anjuran nek khutbah iku aja suwe. Ada sing Jumatan iku wonge macem-macem. Sampe nek jajal nek khutbah nang masjid paling lho sak koyo wong pidato wong khutbah iku. Sing ngrungokno paling nang jero tok paling njaba lak gawuyon. Sampe khutbah suwe-suwe wis koyo muspok. Dadi khutbah iku diluk-dilukan yang disenengi wong lho ale nek diluk-dilukan. Sing salate suwekno gak apa-apa. Wa istaratu lan falau faraka mongko lamun misah sapa khatib baina kalimatiha ing dalam antarane pira-pira kalimate khutbah walau bi udhirin lan senajan kelawan udur ya batalat mongko batal apa khutbah. Dan ketika pemisah iku mangsuwe mbok pemisah rupa apa ae ana pemisah sing sawe ha iku iso ndadekno pedote khutbah meskipun ana udur misalnya sampean sing khutbah iku mang dilala kebelet ngising tak kebelet nguyu nang jeding sawe ha iku ndadekno batale khutbah pemisahe kesuwen yo ale akhire mutus khutbah batal khutbah nek batal khutbah kan ya otomatis salate ya batal kok. Wa istaratu lan den syarataken fiha ing dalam khutbah ini apa sadrul aurati nutupi aurat syaratnya kudu nutupi aurat di dalam dua khutbah ketika khutbah wa taharatul hadasi lan suci saking hadas wal khubsi lan kotoran bisaubin ing dalam pakaian wa badanin lan badan wa makanin lan panggonan. Tadi panggonane pakaiane badane kudu suci kudu nutup aurat. Wasalisu lan utawi kang nomor telu min faraidil jumuati saking pira-pira fardune salat Jumat. Saiki malah bahas khutbah rukun-rukune khutbah saiki balik maneh nang fardune salat Jumat sing nomor telu niki iku antusalla yen to den salati iku antusalla yen to den salati apa bindomi awalehi kelawan maca domae awale tusalla yen to den salati apa al jumu'ah bindomi awali kelawan maca domah awali lafat tusalla rakaat ini kelawan rong rakaat. Jadi fardune salat Jumat sing nomor telu iku dilakukan 2 rakaat fi jamaatin ing dalam jamaah sama Jumatan dhewe yo gak sah kudu jamaah iku masuk fardune salat Jumat kudu jamaah tan akidu kang dadi sah bihim kelawan jamaah apa al jumu'atu salat Jumat. Dadi nek ana pertanyaan salat Jumat ijen oleh tak gak sah. So ijen ya salat zuhur sah, salat Jumat gak sah. Wa istaratu lan den syarataken apa wuku hadhihi sholati tumibone ikilah salat ba'dal khutbata ini ana syarat maneh ba'dal khutbata ini ing dalam sausi khutbah loro. Nek salat Jumat khutbahe tumibone salate iku sadurunge salate iku mantun khutbah. Bedane ambek salat Id niku. Nek salat Id khutbahe kan mantun salat. Tapi nek salat Jumat khutbahe sadurunge salat. Iku syarat iku yoan. Dadi syarate maneh khutbahe iku sadurunge salat. Bi khilafi salatil idi, bedani kelawan salat Id. Fa innaha krana setuhune Id iku qablal khutbataini ing dalam sadurunge khutbah loro. Nek salat Id salat dhisik baru khutbah. Tapi nek salat Jumat syarate khutbah dhisik baru salat. Iku sing bedakno antarane salat Id ambek salat Jumat. Soale kan padha-padha 2 rakaate terus rukun-rukune yo mirip kan antarane salat Id ambek salat Jumat niku. Bedane nang khutbah iku mang. Niate ya jelas beda lah. Wa hayatu halan utahi pira-pira sunnah hayate. Lan utahi pira-pira sunnah hayate Jumu'ah, salat Jumat, sunnah hayat hukume. Sunnah kan enten abad ana hayat. Ana rukun, ana fardu, ya ana sunnah abad, ana sunnah hayat. Nek rukun fardu kan wajib dilakoni, nek gak dilakoni gak sah ibadah iku mang.
Lah nek sunah abad nek ana sing ditinggal kan kudu diganti ambek sujud sahwi. Nek sunah hayat gak apa-apa umpama gak dilakoni. Terus sampean tinggal gak sampean lakoni iku lho gak ndadekno batale salat. Gak kudu diganti ambek sujud sahwi nek hayat. Tapi umpama gelem nglakoni ganjarane akeh wong sunah. Wasabaqalan wusliwat apa maknal hayati maknane hayat. Iku arba'u khisalin papat pira-pira pakerti. Dadi sunnahe salat Jumat, sunnahe masuk nang sunnah hayat ana papat. Ahaduha utawi salah sijine. Ahaduha utawi salah sijine arba'u khisalin. Iku al-ghuslu adus sing pertama adus. Ku masuk sunnahe salat Jumat. Bahkan nek gelem adus mantun wonten budal Jumatan sampai salat Jumat, ngrungokno khutbah ya sampai salat Jumat ganjarane kan gawedhe nang hadis-hadis ini. Jadi adus itu sunnah, sunnahe hayat. Umpama sampean gak adus, apa kudu sujud sawi ya gak? Wong sunnahe hayat. Jadi umpama gak adus ya tetep sah sampean salat Jumat. Tapi umpama gelem adus, Jumatane tambah sempurna, ganjarane tambah akeh wong lakoni sunnah. Liman keduwe wong yuridu kang ngarepaken sapa man huduraha ing nekani al jumu'ah. Lah adus salat Jumat iku sunnah bagi sapa? Bagi wong sing arep nglakoni salat Jumat. Nek sampean gak nglakoni salat Jumat ya gak ono sunnah adus Jumat. Berarti adus Jumat sunnah iku nek sampean arepe nglakoni salat Jumat. Umpama gak dina Jumat, dina Kamis sampean nglakoni adus salat Jumat. Apa nglakoni sunnah? Gak, wong gak salat Jumat ya. Dadi sunnah iku nek arepe nglakoni salat Jumat. Huduraha ing nekani al-jumu'ah. Sunnah bagi sapa mindagarin saking wong lanang. Au unsa utawa wong wadon. Au kurin kang merdeka. Au abdin utawa kawula, mukimin kang mukim. Au musafirin utawa wong kang lunga. Dadi sunnah bagi kok sapa ae sing arepe nglakoni salat Jumat. Mbuh iku mang wong lanang, mbuh wong wedok sing merdeka, kawula sing mukim utawa musafir. Meskipun sing hukume wajib Jumatan kan wong lanang sing mukim kan. Nek wong lanang posisine musafir mboten wajib. Wong wedok ya mboten wajib. Kan hukume sunnah, tapi iso ganteni fardune salat zuhur nek gelem nglakoni salat Jumat. Waqtu husli halan utawi waktune adus al-jumu'ah, waktune adus salat Jumat. Lan utawi waktune adus salat Jumat hukume sunnah iku minal fajri awit saking fajar asani kang kaping pindho mulai fajar kedua fajar shadiq. Fa in ajaza mongko lamun apes sapa wong an husliha wa taqribu lan utawi oleh markake al huslu utawa husliha min dihabi saking budale wong iku afdhalu luwih utama. Jadi sunnahe adus salat Jumat mulaine mulai metune fajar shadiq. Iku wis waktune salat subuh. Jadi mulai kapan mantun salat subuh? Iku wis ana kesunahan adus salat Jumat. Tapi semakin dekat dengan sampean arepe nglakoni salat Jumat, iku semakin utama aduse. Cara aduse iku lho, utamaan didele nang akhir arepe nglakoni salat Jumat timbangane nang awal. Terus sampean adus mantun subuh pas ambek adus arepe budal Jumatan jam 11 utawa jam setengah 12 iki diutaman sing jam 11-an iku. Arepe budal kait adus iku luwih utama timbangane aduse ket isuk nglakoni adus salat Jumat yo sah ae sama oleh sunnah. Dadi mantun subuh sampean adus niat adus salat Jumat, nglakoni adus sunnah salat Jumat. Iku oleh ganjaran sunnah tak oleh, iku wis masuk soalé. Wis nglakoni sunnah sampean. Tapi luwih utama nek arepe budal kait adus, luwih utama ngono. Fa in ajaza wasani. Wasani lan utawi kang kaping pindho. Termasuk sunnah mana sunnah hayat sak mantune adus. Sunnah hayate salat Jumat iku tandiful jasadi, bersihkan jasad. Tadi berseni jasad iku ya sunnah bi izalati rihi kelawan ngilangi misale kelawan ngilangi ambu al karihi kang den sengiti minhu saking jasad.
Tadi ngilangi ambu sing gak enak dengan cara apa? Gawe minyak wangi misalnya, adus misalnya, sabunan misalnya. Ngilangi berseni jasad iku yo nglakoni sunnah, sunnahe salat Jumat. Kasonanin koyok bau badan. Fayata'ata nuli aweh maing perkara, fayata'ata nuli aweh sapa wong maing perkara yuzilhu kang ngilangake apa maing arrihi alkarihi min martakin saking tawas wanahwihi lan sepadane martakin tawas. Jadi ngilangine gawe apa? Ngilangi ambu gak enak nang awak iku mang gawe tawas utawa gawe jenisnya oleh. Jadi ngilangi sama niati ngilangi ambu gak enak sing nang jasad iku ngamalno sunnah ketika arepe salat Jumat. Jadi ambu sing gak enak diilangi dengan apa? Misalnya dengan tawas ataupun dengan yang lainnya lah, dengan minyak wangi, dengan adus, mbek sabunan. Iku ngamalo sunnah, niatono berseni jasad sangka ambu sing gak enak ngamalo sunnah. Wasalisu lan utawi kang kaping 3 sunnahe salat Jumat sing nomor 3 iku lan utawi kang nomor 3 hukume sunnahe sunnah hayat. Dadi umpama gak sampean lakoni ya gak apa-apa, tetep sah. Wasalisu lan utawi kang nomor 3 iku lubsus siabi nganggo pakaian albai iku lubsus siabi kanggo pakaian albidi kang putih. Dadi gawe klambi putih sunnah ketika sholat Jumat nih lho. Nek iso klambi putih sing digawe ngamalno sunnah. Sampeyan gak gawe klambi putih ya sah ae sholat Jumat, tapi gak ngamalno sunnah kulian, gak ngamalno sunnah gawe klambi putih. Jadi berseni awak iku ya sunnah, adus iku ya sunnah, gawe klambi putih iku ya sunnah. Sunnah sing nomor 3. Fa innaha mongko setuhune asyabil bidi iku afdhalus siyabi, luwih utamane pira-pira pakaian. Jadi sunnah gawe klambi putih. Warabi utawa pakaian putih ketika Jumatan. Warabi lan utawi kang nomor 4 iku akhdud duhri, ngetoki kuku. Dadi ngetoki kuku, tang ngetoki rambut, memotong niku untuk bebersih iku ya nglakoni sunnah sing nomor 4. Intala lamun dawa apa ad-dufri wasya'ru lan rambut, ngetoki kuku tang ngetoki rambut nek dawa diketok ketika dina Jumat. Dadi sampeyan nek iso nek potong nek ngetoki kuku pas dina Jumat nglakoni sunnah. Jadi pas arepe budal Jumatan sadurunge budal jam pira ae pokoke ket mulai subuh iku mantun subuh sampai budal Jumatan iku sampean ngetoki kuku misale, ha iku ngamalno sunnah, niatono ngamalno sunnah oleh kesunahan. Kadalika iku hale kaya mengkono-mengkono intola. Tapi nek wis nek wis rada dawa ketoken sunnah. Amun nek wis mentok wis gak usah diketok lah. Sunnah iku nek ana sing diketok. Nek ana sing diketok ya gak tentu sunnahe. Kadalika hale kaya mengkono-mengkono intola. Fayang tifu nuli sunnah sapa wong ibtahu ing jabutine wong, ibtahu ing jabute wong utawa jabut wulu ne wong, wulu ketiak maksudnya. Ibtahu ing jabut wulu ketiak utawa wulu keleke wong iku ya sunnah, jabut bulu kelek nek wis dawa jabutan pas dina Jumat sunnah. Kaya usulan nyukur sapa wong sari bahu ing brengose wong, brengose dicukur ketika brengose wis rada tebel. Iya sunnah. Lah mulaine waktune sunnahe wiwit kapan? Wiwit mulai fajar sotik utawa pas subuh iku sampai tumeka budal salat Jumat sampai Jumatan. Wahlikulan nyukur sapa wong anatahu ing wulu kemprunge wong. Tadi bulu kemaluan itu ya sunnah dicukur nek dina Jumat. Sunnah itu bagi wong lanang tok ta, bagi wong wedok nek arepe salat Jumat nglakoni duwe niat nglakoni salat Jumat ya sunnah ya. Dadi gak lanang tok, masih wong wedok ya nglakoni ya sunnah nek arepe. Lah sunnah kan metu bagi wong sing arepe nglakoni salat Jumat. Wong wedok lah gak apa-apa sih salat Jumat. Hukume sunnah.
Dan Jumatane iku wis isok ganteni salat dhuwure. Jumatane iku. Tapi gak wajib. Nek wong lanang kan wajib. Wong lanang sing mukim, nek musafir gak wajib. Musafir sunnah, soalnya posisi lunga. Watibulan gawe wangen-wangen niku ya sunnah. Watibulan gawe wangen-wangen bi ahsanima. Sunnah bi ahsanima kelawan luweh baguse perkara wajada kang nemu sapa wong minhu saking ma. Dadi gawe wewangian yang paling bagus, yang paling apik, paling wangi ketika sampean duwe iku sunnah. Dadi di antara minyakmu sing wangi, sing paling apik dhewe semakin utama. Endi sing paling apik dhewe ketika dina Jumat kawin? Sunnah. Gawe wangi-wangine ya sunnah, tapi luwih utama sing paling apik dhewe di antara sing sampean duwe, sing sampean temu. Wa istahabbulan den sunnahaken. Wa istahabbulan den sunnahaken ana sunnah maneh sak liyane papat sing disebutna iku mang. Apa al-insatu nengklengaken. Wa hali utawi al-insat iku as-sukutu meneng. Iku as-sukutu meneng ma'al isghai sertane nengklengaken fi waqtil khutbati ing dalem waktune khutbah. Ana sunnah maneh ngene iku meneng nengklengno sirah ngrungokno khutbah. Dadi sampean meneng nengklengno sirah iku posisi sirahe rada dindilukno titik ambek fokus ngrungokno khutbah. Lah meneng nengklengno sirah iku sunnah. Dadi ketika khotib khutbah sampean meneng ambek nengklengno sirah rada ndilukno sirah iku sunnah. Wa istasna lan den jabaaken minal insoti, bahkan umpama sampean nganu kan ana kesunahan meneng nengklengno sirah. Sampean muni misale ana arek cilik rame posisine khotib khutbah, sampean kan sunnah nengklengno sirah ambek ngrungokno khutbah. Sampean ngilingno arek cilik rame iku lho gak berguna. Bahkan ana yang ngomong makruh. Luwih pentingan sampean meneng ngrungokno khutbah ambek nengklengno sirah. Dadi ana arek cilik rame, ojo rame ae. Iku lho fakot laudhu. Iku gak berguna, gak bermanfaat. Bahkan ana ing dawuh ngoten niku malah termasuk makruh. Iku saking pentinge ngrungokno khutbah ambek meneng ambek nengklengno sirah. Kecuali tapi ana pengecualian, ana sing oleh. Wa istasna. Dadi sampean ninggal ngrungokno khutbah dilu utawa ninggal nengklengno meneng nengklengno sirah dilu digawe nglakoni pengecualian iki gak apa-apa, gak sampai makruh. Misale contone kaya dene istasna minal insati saking al insat apa umurun pira-pira perkara madkuratun kang wis den tutur fil mutawalati ing dalam kitab kang den dawaaken keterangane. Salah satune minha iku setengah saking umurun madkuratun ing daru akma utawi ngelingaken wong kang wuta ayyaqa ing yen to tumiba sapa akma fi biirin ing dalem sumur. Misale ana wong wuta, lah nang masjid iki malah kadang wong ngarepe nang jeding ya. Nang ngarepe iku sumur. Wah iki nek gak dielingno kecemplung sumur iki. Sampeyan ngene gak apa-apa. Maksudnya beda ambek sampean ngomongi arek cilik ojo rame, beda ambek iku. Nek ngomongi arek cilik ojo rame, iku gak berguna. Luwih apik sampean meneng ae. Dadi nek kepengin ngelingno arek cilik sing rame iku sadurunge khotib khutbah. Soalnya ketika khotib wis khutbah, fokusmu ngrungokno khutbah, sunnahe nengklengno sirah, meneng nengklengno sirah. Nglakoni liyane gak penting, gak manfaat, bahkan nek ngomong makruh. Kecuali kasus tertentu kaya iku mang. Ana wong wuta arepe kecemplung sumur aman elingno, nek gak dielingno iki kecemplung sumur, maka ngoten niku gak apa-apa. Iku pengecualian. Terus pengecualiane maneh waman lan wong dabakang ngentup ilahi maring ma apa akrobun kala jengking masalan kelawan umpamane. Dadi pas wayahe sampean ngrungokno khutbah nglakoni sunah ana ula utawa ana kala jengking. Lah kabeh kan ya fokus ngrungokno khutbah. Ana kala jengking ana ula. Akhire sampean ngilingno kancamu, hati-hati ku ana ula iku ana kala jengking arepe dientup awakmu. Ha ngono iku pengecualian, gak apa-apa ngilingno ngoten iki.
iku bermanfaat. Maksudnya iku gak termasuk nglakoni makruh sampean. Luwih apik ngelingno. Waman lan utawi sapane wong iku dakhala manjing sapa man al masjida ing masjid. Wal imamu hali utawi imam. Iku yaktubu khutbah sapa imam. Sholat mongko salat sapa man rakaat ini ing 2 rakaat. Khafifata ini kang gelis karone. Sumaya jelisu nuli lungguh sapa man. Dadi sampean nek arepe mlebu masjid. Dadi sampean budale keri arepe mlebu masjid. Lah posisi sampean tekone imam jek tas khutbah. Apa luwe apik sampean ngrungokno khutbah, ta luwe apik sampean salat sunah dhisik. Nek jek awal khutbah, sampean luwe apik langsung salat tapi cepetno. Salat tahiyatul masjid ambek nglakoni salat qobliyah digabung gak apa-apa. Pokoke salat nek jek awal-awal nggih, nek jek awal gak apa-apa. Soale Kanjeng Nabi pernah ana wong teko keri ngono. Ditakoni, "Wis salat ta durung? Wis nglakoni sunah ta durung? Wis salat sunah ta durung?" Salat tahiyatul masjid maksudnya. Dereng Kanjeng Nabi wis ndang salat, mari ngono ndang ngrungokno khutbah. Dadi gak apa-apa nek jek awal-awal, tapi nek oleh tengah-tengah luwe apik ngrungokno khutbah. Iku bagi wong sing jek tas teko lho nggih. Kecuali nek tekomu wis ket awal. Lah sampean niku luwe apik ngrungokno khutbah nek tekone ket awal gak ono kesunahan salat tahiyatul masjid nek imam wis khutbah. Nek tekomu iku ket awal, maksudnya tekomu iku mboten telat. Gak ono kesunahan. Nek tekomu gak telat. Tapi nek tekomu telat bener-bener arepe mlebu masjid, tekomu telat, maka jek ono nek khutbah jek awal-awal wong khutbah, iku sampean gak apa-apa nglakoni salat tahiyatul masjid, tapi cepetno salate, engko ndang ngrungokno khutbah. Wa tabiru lan nembungaken sapa musannif sapa al-musannifu musannif bidakhala kelawan lafadz dakhala iku yufiu wa tabirul musannifi utawi dawuh wa tabirul musannifi bidakhala iku yufiu awe faham annal hadira ing setuhune wong kang hadir la yunsyi'u kang ora sunnah nglakoni utawa kang ora sunnah nglakoni salatan ing salat rakaataini ing 2 rakaat. Maksudnya wong sing tekoni wis ora jek tas teko, wong sing tekone iku ket awal tapi gak ndang nglakoni salat tahiyatul masjid utawa gak ndang nglakoni salat qobliyah misale. Akhirnya salate iku pas wayahe khutbah, padahal tekone wis ket awal iku gak ono kesunahan. Gak ono kesunahan salat sik, maka iku luwih apik langsung ngono khutbah. Soale ket mang wis teko gak ndang nglakoni ngono. Dadi kesempatan nglakoni sunah tahiyatul masjid ambek salat qobliyah iku mang wis gak ono. Soale teko wis ket awal, kudune kan teko langsung salat. Wong teko ket awal. Maka sampean yo langsung ae ngrungokno khutbah. Gak ono kesunahan nglakoni salat tahiyatul masjid. Nek tekone ket awal, tapi nek cek tas teko terus manten-manten tekone tibake imam iku wis khutbah jek awal-awal khutbah, iku gak apa-apa jek ono kesunahan. Tapi cepetno, manten-manten ndang ngrungokno khutbah. Rakaat ini ing 2 rakaat sawaun iku padha uga salah utawi yen to salat sapa wong sunnatal jumuati ing sunnahe salat Jumat amla utawa ora. Walait harulan ora tertelo min hadal mafhumi sanging ikilah perkara kang den paham apa annafi alaha setuhune nglakoni salatan rakaataini iku haramun haram au makruhun utawa makruh dadi ana ing duwane pendapat makruh cara sampean teko kit awal tapi gak ndang salat tahiyatul masjid gak ndang salat qobliyah misale sampean salate pas wayahe imam khutbah makruh. Salatmu itu makruh, salat sunahmu itu makruh. Tapi ora makruh nek bagi wong sing jek tas teko nek imam jek awal-awal khutbah. Lakini Nawawi tetapi ini Imam Nawawi fi Syarhil Muhaddabi ing dalam syarah kitab Muhaddab iku syaraha. Tetapi ini utawi Imam Nawawi fi Syarhil Muhaddabi ing dalam kitab Syarah Muhaddab iku syaraha jelasaken atau mertelaaken sapa An-Nawawi bil hurmati kelawan harame bahkan
Imam Nawawi nanggone syarah kitab Muhadzab ngomong ngene iku haram. Nglakoni sunnahe haram. Nek sampean teko kit awal gak ndang salat, malah nglakoni salat tahiyatul masjid utawa salat qobliyah iku malah pas wayahe imam khutbah. Ana kala nukil sapa Nawawi nukil al ijma'a ing ijma' alaiha ing atase bil hurmati anil Mawardi saking Imam Mawardi. Imam Nawawi nukil sangka pendapate Imam Mawardi ngomong haram memang lho. Faslun wa sholatul aidaini wa wallahu al-fatihah.